Nuwun, kepanggih malih kaliyan Bu Srikanti wonten pembelajaran basa Jawa. Dinten menika kita mbahas babagan kawruh ing babagan jurnalistik. Nglajengake jurnalistik ingkang kala wau sampun dipun paringake. Kawruh ing babagan jurnalistik kang kapisan, koran utawa ariwarti. Lembaran-lembaran kaca kang isine pawarta-pawarta lan kapérang dadi kolom-kolom 8 nganti 9 kolom. Koran iku kababar ing saben dina. Tembung koran dijupuk saka basa Walanda. Keran asline saka basa Prancis courant. Koran kababar saben dina paling akeh ngemot berita lempang straight news, yaiku pawarta saka reporter utawa wartawan. Kaping pindho majalah utawa kalawarti. Layang kabar kang metune ora saben dina, bisa mingguan, 2 mingguan utawa wulanan. Tajuk pamikirane redaksi marang kawicaksanan prastawa utawa kedadian tartamtu. Opini pamikirane wong sing ahli ing babagan kang ditulis ing opini kuwi. Future laporan jurnalistik kang katulis kanthi gaya sastra. Pojok tulisan kang dipapanake ing pojok sak kaca karo tajuk. Karikatur kolom kang isine gambar sing kadang uga ngemot cerita-cerita nyindir marang kedadian kang lagi booming. Jenis-jenis fakta yaiku kaping pisan fakta umum, ukara kang isine prakara bener kang tansah bener ing sadawaning urip utawa saklawase. Tuladha srengenge njedul saka sisih wetan. Kaping pindho fakta khusus, ukara kang isine prakara bener nanging mung kanggo sawentara wektu. Tuladhane budi sekolah ing SMP Negeri Pandanwangi. Matur nuwun.